Iki kudune damkar iki. Lah iki kudune damkar, nek ora damkar ya ora iso no. Few moments later. Panggonane Tias yo, mamet HP-ne dhewe sing anyar. Yo, encet. Dia HP-mu, jare kowe mek tuku HP anyar. Iki lho aku wis tumbas HP, masa kowe durung? Ya lho wis. Dia HP-mu ki wis elek, wis butuh kaya ngono wae. Mengko ora ngenten buta ibu sik. Wis, yo. Lek. Iki pas ngene kita tahu. Jajan aku balik dhisik nih masak. Yo wis. Aku kilo pengen dolan HP ku anak dewe, aku pengen coba sampai anyar meneh saja ku ke HP aku sampai HP bisa. Sebenarnya ya nak sih ya disini pokok ini sih soalnya di lagi dewe lah karena pokok apa aku nek duit ibu nggo tuku HP terus makmu karo mbak. Oh iya, sukses ya nama. Tolong deh, sebentar deh, saya Lin. Sampai itu. Soalnya pakai kata laporan ada. Ini yo mau dino, jenenge cilik yo paling $2 ya. Manung pecahin dulu apa PTA pengen koyok konco-koncone tapi kan yuk ngerti dhewe itu koyok dhewe keluarga kayak dhewe ya harganya yuk eman-eman rama tuku barang koyok ngono kuwi yuk yen mah ya mah tak terus ya nak Assalamualaikum. Salam. Oh iya, enggak main ngomong. Tadi ikutin sama jalan motor, sing kosong. Tapi kan menjelok HP sih. Ya, kui kita sih ekonominya gitu ya cewek ini. Masih bisa edukasi nenek adik. Kita kok kayak sendiriannya ini nak kalau ikutin ngomong kosong. Rasa nurut gengsi, punya diri buat nenek diri. Kayak nenek sing sabar ya juga. Nak kalau ibu sing kosongnya sama ya. Nah, itu landing. Ampun, salam ya. Kok ini kita wak paru bisa sekedip lah. Pakai no, mugi-mugi rezekinya lancar.